Ndok, Gendho Anjel. Saya sabar wes. Kira luput yo Kang Narki salah sijine Narutama Channel. Nalikane setahun 3 tahun sampai kukuting jagat iki acara iki diabadikan oleh Narutama Channel kok. Barang lho jenengan iki. Engko Mas iki Kolip ning Kalimantan kowe tak ndelok YouTube-ku Narutanyam wah iki tibake acarane mah. Wis ono bisa gitu. Ya monggo Gastra Budaya. Minangkani kadang besak. Subria Rita Sound Audio Pasam Pak RT Segera Dalu Aku iki asal ada segini. Iya dek budaya kami dapat jadi motor suara iya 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 ada segini untung-untungan nasib ape duit kantongan waya sepi batangku kroso kocongan iya Mas Erdin piye to? Pak sopir. Yo. Subria Audio. Gastra Budaya. Nganggo sandang ada pangkat Masuk. aku iki asal untung-untungan nasib ape duit kantongan waya sepi batangku kroso kocongan ono pada pecah Ayo di rumah dua ini masih rezeki teko pada pecah mati esok rezeki mesti Subria Audio Narutama Channel 3 motor suara
bangkrut